Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti background lur, nggiyup nang ngisor gedang panas iki cian. Cek tang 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 padahal ya wis jam 3-an tapi cek panas. Iki bahas bab apa nah iki? Bahas bab caksin. Obatem suket apa? Oh, ya obatku suket wis ki mang Rexstar tak campuri Benfuron lur. Bukan iki di endorse, bukannya promosi, gak iki fakta apa sing tak nggo kan ngono. Lahanku ki perkiraan ya sak hektar setengah kene karo kono ya to. Kene sebahu kono sebahu. Iku tak tokono Rexstar sing 250 mili. Iku regane 150, terus Benfurone 10 hadah. Kuwi 150. Benfurone gak entek lur. Jek telu berarti me 7 tangki lek aku nyemprot. 250 mili tak kanggono 7 tangki. Iki pokoknya sak tangkine tak kei iki lho, sak tutup Rexstar sing 250 mili sak tutup karo Benfurone sak adah. Lah sedangkan semprotku kuwi pol wirite kan. Sebahu iki sak hektar kurang seperempat iki cuma tak kei 3 tangki. Nek wong ngarani 3 tangki gak cukup, soalnya tangkine urung dimodifikasi apa. Selange spire kuwi urung dimodifikasi karo ndase spire urung dimodifikasi. Nek nggonku selang wis tak kethok, tak sembungi selang banyu ngomah kuwi. Selang banyu sak kilan ngono, tak sembungno terus tak rapet nganggo klem. Supaya apa? Kuwi nggawe penampungan, nambah daya sembur lebih kuat, setrum irit ngono lho. Dadi cuma dicetekno cilik, cetik pol cilik kuwi wis jos wis buanter. Soalnya apa enek penampungane. Tak kali ngono dadi semprotku awet. Urung tak review tapi. Wis enek sing gawekno tapi ya jarene kurang marem. Nek kurang marem delok nggonku, cara pertanianku kan ngono. Nang kono disemprot jos ya hasilé cek kalah karo nggonku ya ta. Kok dibangga-banggakno apa? Ora usah dibangga-banggakno kan. Ngono lho. Kayak gini mbae wis jaga mbret, nggonku wis tanpa jaga mbret lur. Ora jaga mbret nggonku, ora jaga mbret yo. Ora tak kaya umbul-umbul blas. Ngene wong dhuwur kan dikai umbul-umbul. Nggonku ora, ngene mbae ngisor iki dikai umbul-umbul. Aku wis ora umbul-umbulan, wis ora jaga-jagoan, pokoke awakku los. Aja didelok saka modele wonge lur, wonge elek ta, eneke ya wis ngene iki, skateboard moyo wis ngene iki, wonge elek lur wonge. Wong elek, ora ganteng, ya ora pinter, ya ora cerdas, pokoke apa enek ngene iki lah. Wong elek. Tapi keleke ora mambu lur, keleke lur. Keleke gak mambu. Ya ora. Wong elek tapi keleke gak mambu. Sing mambu ababe. Kuwi lur obatku suket wis kuwi. Lah obat tempari apa cak sine obat pari iki sembarang lur. Kanggo nyemprot kaper utamane kan apa sing tak semprot kuwi tremlen ndoke kaper lho, ora kaper ya. Ndok emang aja sampai netes dadi pari. Ora sampai dipangan ular, ora sampai beluken kan. Sing mari pari beluken kan ndoke ndoke kuwi lho. Ndoke kaper dadi ular. Ngono. Lah engko ular wis gedhe dadi kaper nah. Dadi nyemprote ping pindho tok. Ya ping 3 kan ijek weneh ki mengapa dibabut semprot sik ses. Ora ora engko ndoke kaper nang kono wis enak kan nggrogot iki mang. Ngono. Tapi ora masalah kuwi ya masalah lah. Antara mono yunge mang kan ya tetep diureki ndoke kaper sing wis dadi ular mang. Lah nek anake tetep aman. Nek anake nyemprote ya wis ngenteni kiwa tengene tanggal 15 bulan. Iki iso dipahami apa ora ki omonganku ki? Omonganku gak iso tarik-tarik kaya wong ngene gak iso lur. Soale piye ya? Mbah, aku iki gak iso kon ngomong tarik-tarik kaya wong gak iso. Pokoke omongane wis ngene iki. Blak kotang terus terang apa yang ada. Wis konten ya wis mentahan wis ora edit-editan. Apa yang ada.
paling ngedit mek tinggo nambahi lho. Apa videone mek 5 menit tak dadekno 10 menit tak tambahno ngono. Wis ngono kuwi tok. Upama kadang kala ora nek swarane ngono ya tak edit nang Capcut lho, tak isi swara dhewe tapi swarane wis mbah pokoke enek swarane ngono. Ya najan kuwi swara ya iso dirungokno lur, kena mbah isine apa paling ya adalah kata-kata motivasi sesuatu atau ngedobos apa lah enak pokoknya berarti kan ngono. Nah ini masalah nanggapi netizen yang komentar-komentar yang membuat para konten kreator down. Yes, kuwi netizen cara menghadapinya gimana kan, ya biarkan saja. Soalnya jenenge konten kreator nek pemula ya toh. Orang pede ngomong nang ngarep kamera, ujung-ujung dihujat netizen, waduh, dan ora gelem ngonten lur. Repot ya toh. Kacau. Wis ben wis sak uni-unine kono trah jiwane netizen iki ya wis ngono kuwi. Gak pengen anak wong sukses no modelnya ora seneng, inginnya menjatuhkan. Menjatuhkan tergantung awake dhewe oleh mensikapi kan gitu lur. Kene ketae manuk empret cara pate akeh lur ngono kuwi. Wis tak biyen pokoke wis to. Tikus ketae ya wis nang tikuse boloku dhewe ndre wis ngerti oh Caksin iki wonge ngene wis paham kabeh. Alam itu paham dengan apa yang kita bicarakan dalam hati, udah bisa alam. Contohnya kewan barang pun bisa iso niteni lur. Aku yakin, aku percaya. Ngono lur. Iki ngguri kuwi kaplingan lur, kaplingan gerumbul ra karo-karoan. Tapi kaplingane mbok wis payu mborong ya ora ngerti. Sing kono kae orang delok nah iki mburung tak parani. Aku tani iki sak karepku dhewe lur. Pokoke wis kemang ilmuku sing tak nggo wis upama iso diringkes tak ringkes kan ngono. Dadi ora bertele-tele. Cara dadi konten kreator ora usah edit-editan. Apa yang ada iso diringkes lah nek konten kreator kan dipoles, ngotos dirender, walah ben ketok menarik. Lah pula ketok menarik ya, tapi pleh isine iki lho apa berarti kan ngono. Isine mung iya ben ketok wah tok. Lah nek kaya nggonku isine ya apa nek ngarane aku kok sampai ngendong-ngendong ya ora ngendol. Soalnya aku anggar ndelok tak rungokno iki apa aku gak masuk tapi kontennya rame. Lah nggonku sing ndelok siji loro ya wis ora apa-apa. Tetep pokoke semangat awake dhewe sebagai konten kreator tetep ngonten, terutama sing urung-urung duwe konten, urung-urung ngupload no YouTube. Ayolah ngupload nang YouTube gampang wis gampang. Daripada nyimpen video mbok simpen nang memori HP 6. Kuwi meng muat video sithik tok. Video 5 menit 10 menit langsung upload YouTube dhewe. Engko nek pengen ora dadi publik ya pindah nang pribadi iso nek privasi. Ora usah kuwatir suatu saat pengen delok butuh sekarang download ngono lho ya. Simpen nang YouTube ae ora usah mbok simpen nang memori HP 6. Kok memori HP 6 lemot, HP 6 ya lemot, rusak kepok rusak. Ngono lho guys. Motivasine Caksin wis ayo golek sedulur sing akeh dulur, ayo golek kanca sing akeh dulur, akeh kanca akeh rezeki, akeh dalane golek sandang pangan terus to. Wong ki diditiki saka omongane, carane menyampaikan piye, kae tangguh apa ora, kae tangguh genah apa ora ngono lho. Pokoke aku nek iso wong sak kampung, wong sak kecamatan, sak kabupaten iso dadi konten kreator kabeh, ayo saling apa kreatif nang akune dhewe-dhewe. Apa kehidupane awake dhewe sehari-hari diupload. Dadi saling tahu kan ngono, saling ngobrol. Gitu lho. Jangan cuman menjadi netizen yang ngonten lho, ngonten. Masalah pede gak pede. Engko suatu saat pede. Lah nek kaya aku dari awal background-e emang wis
Tramono ya pede, lah apa gak pede? Lah lomba pidato neng umum ibaratnya ya juara siji biasa. Juara pidato. Wes penak lah. Kon donga wis kaya wong jos kon donga, lah jote tau dikon donga bareng kon imami traweh. Kaya tau traweh lah ya wis ben ngono. Sing penting buktine fakta akan saya buktikan kan ngono. Pede lho. Ketoke wong elek penampilannya, tapi suatu saat dikon apa ae mumpuni. Kon tanduk ya iso, kon donga iso, mimpin tahlil iso, ngimami traweh iso, sembarang kalir iso lah kuwi. Wajah itu menipu lho. Jangan tertipu dengan wajah yang bagus, menarik, akan tetapi isinya kosong. Salam waras dari Cak Sin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.